Man. Oh iki. Iki Deng, iki ne. Ha, iki. Iki ta, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak, jenenge? Apa? Truk bintul. Kerok bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya, turuk bintul. Ah. Turuk bintul, enak mau aku jajan. Iya. Aku kaget ya mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh, aku. Ta jenenge. Monggo sing ngendika Piyai Putri lho. Tenan. Aku emangnya kenapa nek? Dek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gumujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki teng niki jaman biyen, jaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Truk bintul. Enak tapi aku mau entek loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, ya nek etungan marai bongko iki, Mas. Nah, etungan yo pinter kok. Setunggal. Nek Jawa. Ayo iki. Tekan 30 wae, wis ge wis. Setunggal. Keli ya. Terus sekawan, kangsal nem petu. Wolu songo sedoso. Sedoso setunggal. Sedoso setunggal dengkulmu melocot. 11 Selepas. 11 kok selepas. Selepas. Rowelas. Kalih welas. Kalih welas. Terus. Telu welas. 13. Welas. Kawan. Papat welas. Kawan welas. Kawane welas. Terus. Limone welas. Terus. Enem belas. Pitung belas. Ben mengke weras. Wolong belas. Songong belas. Kalih poso belas. Kalih dosa ya kalih dosa tok. Kalih dosa siji setunggal ya. Kalih dosa setunggal. Kalih poso kalih dosa tiga. Kalih dosa papat sekawan kalih dosa lima. Bener. Wis terus tekan 30. Kalih dosa enem. Kalih dosa pitu, kalih dosa 8 likur. Likure dorong. Likure ning endi ya? Wis sadar. Kalih dosa terus selikur kalih likur. Dosa. Selikur dosa. Selikur kalih likur. 23.